Monggo, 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 kau desa ini kau aku tak matur. Aku ini pancen bakal nglamar marang putramu putri si Jayeng Resmi. Nangge ning ora aku. Lho lajeng kanggo sinten? Kanggo adikku Bambang Wisandeni. Dina samangko sajae wis nibake rasa tresna kelawan anakku wedok si Jayeng Resmi. Aku minangka laku duta sing utusan saka adikku Bambang Wisandeni apa diparengake putra putri Pak Boyong minangka dadi Jatuh Krama sing bojone adikku Bambang Wisandeni. Bumi kuncang kanjeng langit kok Lagi tangi alis terusan awet gantung sabar kandung sabar kandung ukir moyaan air sakit jatali Tuhari sang kandung Tuhari sumito pamoyo
tetap nyokok aluhur dasar gagalan warnanipun Kanjeng Sri Harapati Raja kang ratu maling kapok Sarawu Paduka Simoning Raju Trisna Prabu Brahmana Ramasura kula ngaturaken sembah ngabekti mugi kunjuk santet padha landunga sinumudya Rempat Begawan Jajek Sabdo wis sak apa bener sing kaya bunga ana ning manah ora liwat wis duwe tangan ono iki kula pundi saengga jimat ning desa kula sing wonten dados menapa kang tinggal sumangka pengawak bojo sigra kang mau gita hang mugati Bapak dina samangku apa bener salamut durimu wing anakmu wedok sing jenenge Jayeng Resmi kuwi menika anak kula wedok pun Jayeng Resmi lajeng wonten ing dados menapa dene Paduka kanggat samangke nggih rugune ewuh kaya pambudi anggonku bakal matur ana ngersane sang penemban Begawan Jayeng Sabdo jalan Bromo Nrakasura kuwi wis duwe pacangan utawa duwe bojo ya kuwi iki hak Nyawati mung bae bener sawise dadi manten bareng Yayi hak Nyawati nganti sakyahune aku durung bisa atut dadi Yayi hak Nyawati iku durung gelem ngadeni aku apa mesine wong wadon kang wong lanang kowe iki bojoku paling jauh utawa matur kelawan aku hak Nyawati padha kalawan Brahmana Nrakasura dhewekne gelem ngadeni sakatane wong wedok nyang wong lanang ning wakon syarate kudu diwayuh utawa aku kudu rabi meneh turta lek ora rabi kuwi kudu karo putramu si Jayeng Resmi Pakione bak bondo donya lan mulyane anak wedok si Jayeng Resmi Bromo Nrakasura ora bakal kekurangan mergo aku ratu Guru Binatara berbondo berbandu berbondo kece sugih Raja Brana berbandu sugih Wadyabala lan aku ing sago mulyane uripe anakmu wedok si Jayeng Resmi kula tak kangurene oleh ora oleh Jayeng Resmi anak wedok bakal dadekne bojoku monggo winduyan amun-amun dari rumah pagi amun-amun rumah mangal semanco yo jagat yo dewa yo bano bingala sing anak kula siwun mulai Paduka badhe mala krama dhumateng anak kula wedok pun Jayeng Resmi kudune ngono ning mangir-mangir ewuh anggen kula badhe matur ewuh perkara apa ilamono Durga Sangga rumbi mriku kang Sang Dewa alangane apa lan pancen duweni syarat syarate apa aku kudu bisa boyong marang putramu putri Jayeng Resmi